Allah wabarakatuh. Ngaji surat Ali Imran ayat 105, 106 karo 107. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takunu kalladzina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adzabun azim. Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh fa ammal ladzina aswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadzuqul azaba bima kuntum takfurun. Wa ammal ladzina abyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Sira kabeh umat Islam aja padha kaya golongan kang padha sulaya ing bab pokok-pokoke agama. Kaya Yahudi, Nasara. Wong Yahudi padha nekotake yen Nabi Uzair iku putrane Allah Ta'ala. Lah wong Nasara padha nganggep yen Nabi Isa iku putrane Allah. Ana maneh golongan kang nganggep yen malaikat iku putra putrine Allah. Tambihun, ayat iki ngelarang perpecahan ing bab usule agama. Ana dene fasulayan ing bab furuuddin, iku ora dilarang. Malah Kanjeng Nabi Muhammad dawuh, ikhtilafun ummati rahmatun. Sulayane umat ingsun iku rahmat. Kita supaya padha eling piwales, kudu padha eling piwales ing dina kiamat. Dinane rai-rai padha putih mencorong amarga tampa kebungan, lan dinane rai-rai padha ireng-ireng gosong peteng amarga nampa kesusahan. Dene wong-wong kang padha ireng-ireng raine yaiku wong-wong kafir. Dheweke padha dicegurake ana ing neraka. Sarana padha diwelehake. Ya gini, sira kabeh teka padha kufur sak badane iman. Rasakno siksa iki sebab anggone ira padha kufur. Dene wong-wong kang padha putih-putih raine yaiku wong-wong mukmin, dheweke mau padha tetep ana ing rahmati Allah Ta'ala, swarga. Mekaten mugi-mugi bermanfaat. Subscribe. Barakallahu sun.